Wah, Jack, gimana aku harus bolos kerja saja ini ku? Dan awakmu ora mlebu, aku ya ora mlebu to, Bul. Wah, yo aja ngono mainmu ki, Jack. Aku enggak masuk kan dikarenakan ada halangan to. Lah awakmu enggak mlebu melu-melu kancane. Beh, beh, enggak masuk min-min. Lah piye? Masa aku mau kongkong kerja karan RT? Dong RT lo kerja nih ngakali kancane. Ya Allah, muga-muga kok garapane saiki bolak-balik kena komplain nih, dipotong terus ya bayarane. Ya penak akeh to, Bul, garapane. Penak badakmu kuwi, eh, kesele iki lho. Mergo apa? Mergo sing diserang iki lho, tulang ekor, boyok, eh, entong-entong, gitok. Eh, kon lungguh karo dingkluk terus ya. Beh, suwe-suwe yo kemeng. Ayo bedeg gelen aku golokan. Hah? Jenenge kerja ki ya kesel, Bul, Bul. Ora kesel ya ngingu tuyul kono ae. Penak ning kene ne. Ning kono ne sok ben lho, he. Aku ya mikir, Jack. Aku ki pokoke sing penting ki halal, Jack. Tapi lek kepepet yo barang haram barang tak sikat manggan. Lek kepepet ta. Wis, Bul. Adewe ki terah yo karyawan. Nasibe karyawan ki yo wis ngene iki. Ya wis dilakoni yo. Ini apa tuh gak gelem melu kerja ini bodi mesti wabur gak kuat aku lah iya kurang dilakoni kamu ini abut toto lah iya apa gak cek abut ngupaini anaknya wong iya bener toh kerja ini orang garai awak mesuki tapi wong urip ini butuh bondo iya bener bondo ini orang tiga mati tapi ini awak urip randai bondo malah ngereport nih tonggo kowe ceramah tok jek huh? Belum tahu kamu tite nono to wis omben lek wis dadi papah anakmu mulai sekolah ngrasakne awakmu jungkir walik nibo nangi mobat mabit polahmu golek duit kowe lho wis tau ngalami to Bul. Durung to. Tapi aku wis iso mbayangne, wis enek angen-angen ngono kuwi. Wis, Bul, ae ndang ngalih, salah telat engko dhewe. Oh iya. Hah, ae ngalih wong males ya angel kandhanane. Jam piro iki? He? Jam piro iki? Wong kerja jam 7 lagi teko bayaran njaluk genep kerja ora sregeblas. Iki lho jam 7 kurang, Mbok De, kurang sak menit. Udah, Mbok De, Mbok De, Mbok De. Eh, kuwi bos perwakilan kok pusat ngono lho. Ngongkon ya, menguasai daerah kene. Aku nek kene iki bosmu. Halah biasa ae, bos. Toleransi saitik ngono. Wah, pomo duduk pacarku ya. Wapuk lambemu meletot. Aku ki nyugihne awakmu lho. Apa? Bose wis tuku mobil lho deloken anak buahe jek berangkang. Heh, omong apa kowe iki? Statusmu ning kene babu. Oh, tak lewapane wong pusat SP 1 bayaranmu potong 30% gelem wae. Nggih, ngapuntene, Bos. Kok bengi sida dolan kafe-kafe apa ora? Ridono, kowe bedone urusane wis. Alah-alah, babu tetek kemalan nang kafe barang. Bayaranmu lho mek 30.000, entek dene mangan. Kok aja 30.000 ditukokne tahu crispy mek entuk sak lepek. Magujane. Iki lho ndak digarap. Kudu oleh tok 1000 sendok lho ya. Iki engko lek urung 1000 sendok kowe gak oleh jajan. Ngerti apa ora? Engko lek ngejeding gentenan rasa bareng-bareng. Ditenan ono kira halus. Iki coklat siji potong kabeh gajimu. Endah diekspor ning Dubai iki. Bayu.
kowe. Ya ora gelem metuwo. Aku iso golek karyawan wae iso aku. Mboten ten. Gerak. Kakean pola, tak laporan ndek di pusat aku. Halo. Jalanan. Tapi lagi ada dua mungkin. Nah, wow. Wow. Kalau dari Indonesia, dari Argentina juga. Nih, dari Rasa Agus. Gaplek, gaplek. Bose terus gaplek iki tenan kok. Nyambut gawe ngene kaya kebu. Mosok lerene ora entuk. Nyajeding lho kudu gentenan. Bose ditawur aja ya. Empane ra ngajeni belas. Padahal pacarku lho Bose iki. Nyambut gawe ngene kakean aturan. Ngene iki lho. Lelek ora mlebu kon gawe surat dokter. Lang BPJS ora dikeki kok. Oh no. Lah iya, bayaran 30.000 nggih tuku surat dokter ya kurang to. Patrah bos iki kotrok bol. Kulino urip ndak alas kono lho. Dadine ora kulino urip tetanggan. Lah iya, padahal repot ku lho ora kudu acara keluarga. Seumpama enek tangga gandeng gedhek ngono lho. Terus duwe gawe. Hah? Apa ya mungkin ade wer bodal kerja lho. Apa yo mikir bose ngono kuwi? Urip ndek lingkungan yo kerja, tapi kudu iso urip tetanggan. Apa ora kelingan pelajaran PPKN kae tentang tenggang rasa dan menghormati sesama? Paling wayah pelajaran PPKN lho, ora mlebu jek bose. Bolos. Jare Pak Ustaz lho yo, lek dhewe yo kena musibah, sing nulungi dhisik sapa? Tonggo. Genah ora. Ayo, bener awak mungkin nek lingkungan iki dadi RT. Tapi lek nek kene iki padha teh, padha-padha bumi. Bocet. Seneni yo dirungokne to. Eh, terus gak aku mung karo ojek ning kene blah karo mbok di. Kok mbok di? Bose maksude. Oh. Goro-goro tekone mepet. Lah kok awakmu malah telat. Ya omong apa enake to, Bul? Ijin repot. Apa ya mungkin? Lah nek kene iki lho rowet aturane. Alah wis manut jejek. Awakmu ki pas interview kan yo ngerti to kerjane ngene, aturane ngene, dibayar piro-piro gelem. Ora, aku ki lho dikongkon bayar. Terus dikongkon kerja aku teh. Hah? Kowe bayar? Kerja kok ngene mbayar to, bro, goblok. Bayar piro, bro? Goblok. Hah? Ora apa? 1.500. Kok murah men, Jek? Aku kan kena 5.000. Aku 2.000. Terus bodhe 3.000. Mergo ya didadekne bos ya karo wong pusat to lho. Wis sing goblok ya kowe, Bul. Wis, padha goblok kok dadak engkel-engkel. Kowe kuwi gak trimo aturan ndek kene. Demo ae. Bener te, demo ya Bul. Oke, baik. Tak kerah nih pasukanku. Pokoknya gak sampai dituruti. Awe dia metu ya Bul. Oh. Nyambut baik pada nih kebue nih kini. He? Kalau mau kasih tas teko ya menit. Oh no. Wah nih bos. Tas teko lagi mau budi, tas teko lagi. Bayaran lu potong 100%. Iki cah loro barengi ya ngono. Kerja ket mau iki oleh sak menit tok.
Jadi niat kerja pra. Wes Bode, lek aturane ruwet-ruwet kantor pusat arep tak demo Bode. Pasukanmu piro, Bol? Eh, 5 truk utuh. Kowe piye, Te? Ayo pangabudhat aku demo. Enek sego bungkusane to? Enek, Te. Sopo sing gak terima aturane kene? Heh, ndak ngomong. Kalau demo kowe tak pecat sitok-sitok. Ora kerjane kene, ora patekne aku Bode. Aku metu. Iki ra dera duwe harga diri, Bol, Te. Ayo, Te, ayo, Bol. Pak, bos saya sak enak dhewe gak aturan. Bang, sapa nek sampe metu? Eh, sapa? Ayo, Teh. Ayo, Bul. Kuane, Jek, entak iki kene ae. Kidilan untuk Bu Gunas. Sepurone, Jek. Tak telatenane ae yo ning kene. Eh, bareng Bodi, timbang aku nganggur ning omah.